Matur nuwun nggih Mas Bambang sampun kersa. Ayo. Ngurip-urip kalih kula. Melambe ning kamera. Halo Mas Bambang. Kan wis dikomongi to nek ora kuat melambe ke kamera. Halo. Rumangsamu kowe ngono ki Mas Bambang seneng po? Iso lho Mas Bambang langsung semaput. Mas Bambang ki jebule enom ewa telepon kula. Kula nggih Pak matur nuwun jebule nembe 20 taun. Oh, 20 taun gelem wong tua ya. Ora aku perkara kuwi. Kowe sing dik nek 20 taun ki. Dik Bambang. Kandi atur apa mau ayo. Nggih ming ngoten ming kula ditransfer setunggal. Ora iki kudu diucapke Pak Bambang ki ngaturake happy birthday piye ayo. Nggih happy birthday. Happy birthday. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Buat Korea. Jember Community. Yang ke pira ayo? Mboten apa le? Nah, 8. Oh nggih 8 Mas. Matur nuwun Pak Bambang Margono. Nggih, ampun kapok mincing melih. Mesti kapok. Klintang-klintang numpak andong ngabel klingklong. Nuwun tanpa wah penake la jamak-jamak ming sak klintang-klintang numpak andong ngagel klingklong kendange terus tatak saking trampile nganti diropel eno ayo yo pras nyuwara pras ngesake dit 200 mau sore ming durung ming nampa ora Yasura Bagong kok ora seragam. Ning ora anyar. Ha iya. Ora seragam kok ming perkara le anyar. Ora perkara le anyar, Gong, ning kekompakan iku kudu tetep di nomor satukan. Aku ngerti nek kowe iso tuku jare anyar iki aku ngerti. Nek ra yo ora njur kaya ngono kuwi kok njur ora seragam. Sing jeneng pengrawit ki klambi, iket, surjan iku utawa jare iku kudu seragam. Ngapain, Tru? Mulai aku. Lho.
Ora perkara kuwi kok njutuk kon mulih kowe ora nesu, kowe iki dipernahke kok nesu. Ameng kleru kok. Kleru apa pengen pamer? Kleru sumpah yakin. Nek ra persis kok nek kotak-kotake beda wis dianggap ora seragam. Kok kaya ngono to, Gong? Aku rumah aku kleru sithik kok lek ngunak-unake sak penake dhewe. Nek kancane kleru akeh do dinengke wae aku kok nek pancen wis ra seneng karo aku ngomong terus terang rewel. Omong langsung, Gong aku ra seneng karo kowe. Oke, aku tak golek ponokawan liyane. Lho. Arep gabung karo sapa? Gabung to Gong Bilung ra ya iso. Ya ora iso kaya ngono ora Mas. Wis ora dorame. Pancine gara-gara Bagong ya sok ya ora kok gleleng kaya ngono kuwi. Rasa sok pamer. Aku ya iso tuku jarik kaya ngono kuwi ya iso. Ya mesti tok bahas ora. Ning sesuk seragam ya, Le. Ya Cak Bagus ya, ya. Heeh ya, nggih ya, mantuk. Mantuk apa tak semprot? Ayo. Ah, ngono wis apik kok. Sing jenenge lele iki ora perlu ngau getak-getakan kaya ngono kuwi. Kadang kala wong iki malah sok manut dielekke kanthi tembung sing apik. Iya. Nek pancen dikandhani ngau tembung sing apik, dielekke ngau tembung sing apik, nganggo rada digetak ora gelem ya ora apa-apa. Bagong kuwi dinehi sanksi ora masalah. Ah iya. Ngono kuwi ya, Gong. Ngapura arang keterangane ora jelas kok. Sing disalahke aja aku nek sing kaya keterangan. Soale sing kaya keterangan ki disambi. Ah iya. Dadi nulise sok merucat-merucut. Nulis lurik dadi lutung. Ha iya. Ya werna-werna aran. Iki sowane endi, Tru? Pangudi luhur Mboro. SMP Pangudi luhur Mboro. Acara Tumbuk Ageng. 64 tahun. Reuni lintas. Lulusan lintas apa ya? Alumni. Lintas alumni. Oh. Nyenengke tenan. Iya. Asem aku jan dadi meri anggere muni ana SMP wayangan ngene iki rasane aku terus getun le sekolah ki terus. Ora tekan SMP kowe. Men tekan kelas 3 SD metu ya. Lho. Lah ngopo? Kesalahan 3 masalah. Melayu saka omah mangkat sekolah selak ngelak mlebu kelas ana wedang anget tak ombe. Nggone gurune. Oh to. Angka 2 ora nggarap PR dunek-unekke gurune tak jepret. Oh. Tak jepret. Sing ketelu roke bu guru tak injen. Kuwi kurang ajar kowe. Kok ngono kok ora ditokke iki kowe murid model apa e? Awameng dipepe kok. Rok dipepe lho. Oh, aku ndelik nang isore bu guru muring-muring. Hei Bagong, ora ndelik nang kono. Oh, kurang ajar ya. Ora apa kowe? Ora jepitan, Bu. Kok jepitan? Jepit rok dipepe ra dijepit. Oh. Mesa lebokke BP. Mbiyen zaman semono BP. Oh iya. Dunek-unekke aku seneni. Skores 1 minggu tidak sekolah. Oke, metu aku. Oh, ya muni oke ngono. Ah seneng aku prei seminggu Gus iki kancane iki do ora prei iki. Ah syukur salahe ora nakal. Lho. Nek nakal ra entuk libur. Aku jenenge siswa sing krocok mbendu kaya ngono kuwi. Prei seminggu bareng mlebu meneh wis ketinggalan pelajaran aku. Wis tekan halaman 122 aku wis tekan halaman 32. Oh. Piye iki pertanggung jawabmu? Gurune ngono kuwi. Kancane wis do tekan 122 kok wis tekan 32. Pun Bu mbangane kula ora iso ngoyak tak metu mawon. Ya wis kono gek metu nggih. Weh. Ane kowe kok iso pelajaran kelas 6. Aku ya ora kurang akal. Aku bareng metu terus sekolahku ning jaba. Lho, ning jaba piye? Ora mlebu kelas. Wong aku wis metu ning ngrungokke pelajaran karo nyatet, ra malah gratis. Ha ta? Ora bayar SPP barang. Ming mepet nggon lawang kae tengok ngisor, gelar koran karo ngrungokke Pak Guru nek do nyatet aku melu nyatet. Anjur sik ngluluske sapa? Aku dhewe. Oh. Sing ngurusi ujian aku dhewe. Weh, sing tanda tangan ning rapot aku dhewe.
Sing ngiseni rapot, aku dhewe tak isi 9 kabeh. Aku nek ora ana tanda tangan kepala sekolahe ora kanggo. Nek ora ana tanda tangan kepala desa. Kusing ta. Sekolahe kepala sekolah. Isih dhuwur kepala desa. Kepala sekolah rak ming bawahi sak sekolahan, kepala desa sak desa. Dadi ku wong luwih percaya tanda tangane Pak Lurah. Bijiku 9 kabeh. Kanggo daftar ke SMP ora ketompo ya, Tru? Ora ketompo wong ora ana tanda-tandane kepala sekolah kok kon asem tenan ra sekolah aku. Ya wis ra apa-apa. Ning tumrap aku ngene, Tru. Piye? Paling abot dhewe guru iki TK. Ki sapa iki nang mburi kelir nesu iki? Ngopo kok meja barang diglimpangke? Ya panitia sajake. Kelangan bumbu. Heeh. Argo nyuguh wiyaga sesuk-esuk malah bumbune ilang terus glimpang-glimpang. Paling angel iki guru TK. Ya ora, paling angel iki dosen. Weh. Dosen karo guru dhuwur ndi? Wah, dhuwur dosen. Dosen ki mulang kuliah dhuwur guru. Kok iso dhuwur guru? Kowe ning wayang ora ana Bathara dosen ki ora ana. Sing ana Bathara guru kuwi dewaning para dewa, sesembahaning para titah. Doyan lemah ora? Doyan. Gareng kok njur arep ki ora. Bathara guru tandeke dosen ya dhuwur Bathara guru. Ayo tau ora apa? Ulun Bathara dosen. Kayangan kampus ngendi ngono ta ora ana. Ulun Bathara guru kayangan Suralaya. Oh Bathara guru. Oh iya. Pinter aku arep kowe lulus SMA nek gang Bathara pinter aku. Dadi kowe ngerti wayang yo. Lho. Seniman ah. Seniman. Ngerti wayang. Kae swara apa ning mburi kelir. Klicik-klicik. Sendok. Wah iya. Mati ana nek nganti salah. Apa? Kae engko dicemplungke nang mangkok. Terus dikai mihun. Waduh. Terus dikai sledri. Terus dikai suwirani, Pak. Sithik-sithik. Ayo. Sithik-sithik ya ben. Terus engko dinggo nyuga wiyaga. Sesuk-esuk. Oh, ning ya iso. Ada 2 kemungkinan, Tru. Dikai mihun atau dikai sego jemek. Alias jenang. Ya ora pasal nggo ngapusi cacing. Ayo. Kok nggo ngapusi cacing piye? Ambune kan wis kaya sego, cacinge ning wetenge do nyrangap kabeh. Ade leboni bubur cacinge. Telek. Meng bubur. Ayo wis ben ora apa-apa. Ora sang rembug kaya ngono kuwi saru. Wis gati ya. Iya. Iya. Panjero wigati ora. Inti dari segala inti. Kuwi. Heeh. Lah iya bener, heeh. Yo nembang sing kepenak. Ayo, ketembangan sing kepenak. Sing mirasa terus. Iya. Sore mau urung diaturake Putra Nuswantara. Iya. Diaturake Putra Nusantara sapa gong sing arep kepareng nyekar ya sing apik. Ya kabeh iki apik ora. Ya ana sing elek, Pak. Ah iya. Relatif kok ngono kuwi. Ngawur tenan. Ayo Putra Nusantara tembangna, Nak. Ayo. Kandheng penontone isih separo lapangan iki. Plus streaming sobat ngebiar. Ah iya, iki meneng-meneng Mbak Ria iki ya duwe sobat lho. Oh, sobat to? Sobat Ria. Oh iya. Sobat Ria Jenaka. Iska. Iya. Isih hafal. Isih kelingan iki. Isih kelingan. Ayo monggo Mbak. Ayo jumeneng Mbak monggo. Ya alon-alon. Garwamu ora nderek nendi? Momong, Pak. Hah? Momong. Momong sapa? Nggih putrane. Iki aku pertanyaan tenan lho. Anakmu pira? Setunggal. Oh. Gawan. Oh, iya. Cemplungke jugangan ngono. Kok cemplungke jugangan to? Wis senengane ngarani sing ora.
Mangga. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe. Pelajaran apa-apa kudu melu. Ngawur kowe iki. Ngandel ora kancane Wiyaga do buka dus sing ngiring kono wong 5 do pendonang pendono. Isih kelingan. Mergane duse diwutake karo sing ngendang jaipong ayo. Tanggung jawab kowe do Denko. Mesake ora. Heeh. Ah dikrikiti sing resik-resik. Jijik ora. Kaya aku dak cilik mbiyen senengane anggere tiba nggawa lawuh pupune tibane lemah tak jukuk tak ilang-ilingi sing ra ana lemahe sing tak krikiti. Heeh. Lha kira-kira kok lho kok isih ngelih sing ana lemahe tak pangan sisan. Ha iya ya cah nekat. Sisan ben aku wong nekat. Ya. Bisa pangudange wong tuwa ya pancen bocah iki ben supaya pinter sekolahe mergo ngelmu kuwi pancen migunani. Wong tanpa ngelmu bakal gampang diblusukke karo wong sing berilmu. Wong sing berilmu akhlake elek, senengane blusukke wong sing ora duwe ngelmu. Iya. Mula ngelmune akeh, akhlake becik, imane kandel. Wah, mantasaning menungsa. Pitataning jalma. Apa? Ngopo kuwi? Ngelmune oklah. Oke kok oklah. Ngelmune oke, akhlake apik, imane kandel. Sing tipe simin. Oh, ayo. yen wis bisa Rasa sedih Kodenko ya sesuk dipesenke 5 dus. Heeh, mesakake. Engko nek ditakoni sing duwe sing bakul warung nganggo iwak, nganggo wutuh. Heeh. Njaluka gemak kae dijembeng kae apa kae glepung sing akeh ora kaya ayam goreng. Heeh. Ning akeh glepunge tok. Iya. nyambut ndasmu lho kowe. Wis ae ganti-ganti ukara. Ki mau apa? Kudu mlebu sak kabeh. Samestine. Samestine ki nek ora kabeh ra tonjol. Setan tenan ora. Cukup menang.
iki mesti wis kangsengan iki. Pak Rebo. Pak Rebo. Sapa iki mau sing odo-odo? Kowe iki wis jarike kleru senengane odo-odo. Kudu aku ya kle. Kowe kok ketoke nyemoni sapa? Heeh. Aku terus lho aku ki sumber-sumbere. Iki ngono aku tok salahke terus aku niba lho sesuk. Aja. Lah kowe iki wiyaga kok hobine tiba saka motor aja. Bakat nok le kendel. Heeh. Aku gerongan kok dadakan kok Pak Rebo. Pak Rebo. Pak Rebo lair dina Kemis. Nek Minggu bali nang pasar Senen. Kok ora ketemu-temu kowe. Heeh. Apik lho ki lagune. Sok digarap ya, Tru? Yo. Yo nek ra angel. Nek angel digarap ya ora usah digarap nengke wae bijine 0 mbok men. Pak Rebo tinggal selop. Tanya wae. Ya. Ya. Putra Nusantara ya, Tru? Heeh. Es gayeng mau. Ayo garapane anyar. Heeh. Isih teles murah nggo liwat. Lho, kaya cor-coran ora. Wong omongane kok sarwa ora cocok ora. Ayo genti Petruk. Weh lah Mbak Prastiwi mau disuwun saka Korea. Heeh, kon perang. Kon perang dengkulmu mlocot ora. Sinden kok kon ngaturake ya kuwi tembang Selendang Biru. Wah, apik iki. Heeh.
Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Selendang biru, selendang biru. Gelungane metok. Nggih menika saking panyunan saking Mas sinten? Mas apa mu? Bambang. Mas sinten? Mas Bambang Margono. Mas Bambang Margono. Nggih, kang sampun transfer liwat kru pendolop. Sinten? Nganu. Panganan Wonosari niku sinten? Gatot. Nah, Gatot. Sampun dipun paringaken? Mpun ngimpi. Takoni tenan kok. Sampun. Sampun. Nggih, matur Nggih. Kula pintenak. Matur nuwun nggih Mas Bambang, sampun kersa. Ayo. Ngurip-urip kalih kula. Melambe ning kamera. Halo Mas Bambang. Kan wis dikomongi to nek ora kuat melambe ke kamera. Halo. Rumangsamu kowe ngono ki Mas Bambang seneng po? Iso lho Mas Bambang langsung semaput. Mas Bambang ki jebule enom ewa telepon kula. Kula nggih Pak matur nuwun jebule nembe 20 taun. Oh, 20 taun gelem wong tua ya. Ora aku perkara kuwi. Kowe sing dik nek 20 taun ki. Dik Bambang. Kandi atur apa mau ayo. Nggih ming ngoten ming kula ditransfer setunggal. Ora iki kudu diucapke Pak Bambang ki ngaturake happy birthday. Piye ayo. Nggih, happy birthday. Happy birthday. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Buat Korea. Jember Community. Yang ke pira ayo? Mboten apal le. Nah, 8. Oh nggih 8 Mas. Matur nuwun Pak Bambang Margono. Nggih, ampun kapok mincing melih. Mesti kapok. Kalih kagem nganu Romo Agus wau nggih nyuwun. Romo Agus? Nggih. Oh nggih, menapa? Nyuwun menapa? Ming sak-sake wae ngoten kok nggih pun. Sisan niki sekalian. Nggih ta? Lho, nyawer ora Romo Agus? Nyawer, nek ora nyawer tak sebut. Kok ming terus ming iki sisan ki piye? Wau ming nyuwun ya wis sak-sake ngoten kok. Oh nggih, mboten napa-napa. Nggih, niki sekalian nggih Romo Agus. Nggih. Suduk gunting tatu loro. Suduk kok sudik. Ning nek nggen kula tatu kat biyen. Sisan apa piye dibendho? Ora ming gunting. Heeh. Monggo, ya. Neno. Monggo. Dandung. Gong tak antel kowe. Hih, kowe. Get-geti kanca-kanca ora. Nganti do harus ngangkat tabuh terus do pendorong. Pira iki? Pira-pira manut paton butute 3. Selendang biru. Mangga. Selendang biru. Selendang biru hamong ngenaki hati
Nora tekan batin setiamu. Aja ganggu aku wis kepenak maneh iki. Iya. Ora arep tak ganggu wis. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Aku lagi ngrembug masa depan ya, Cah. Wis ora dong ganggu aku. Tetep ana janjimu selendang biru. Gas terus suweke digerupake, Mas. Tetap janji sindene umure sak prastiwi wis angel diselani terus. Iya, heeh. Kenge arep omong ora tabrak wae. selani ya ucul tenan meke. Selendang biru. Ora tak layani pokoke. Sute mlayu. Hari ini iki kenggonan demit kok cah wis ora utuh menungsa wis. Selendang biru. Selendang biru hamong. Ngenaki hati. Aning saura-urane Mas Bambang Margono saka Koreawe lho nyawere ora baen-baen lho selendang biru sak yuta lho Gong. Ah iya engko bar iki rak getun. Oh alah ngerti ya selawe mau. Rezeki anak solehah. Ah. Rezeki anak kokean polah kuwi. Tekan batin setiamu. Ya. Selendang biru. Tetap ana janjimu selendang biru. Yo. Selendang biru diaturake. Edan tenan. Apik tenan. Yo Gong genti kuwi Gong. Aku arep nembang cara kuno wae, Tru. Ora cara saiki. Sing cara saiki wis dientekke mau limbukan mau lho. Ha kembang rawe lali janjine. Heeh. Terus apa meneh mau? Oh jenenge iki gubuk asmara. Wis. Ayo nembang meneh. Mesti belok barang mesti. Uduh, aku wis ora kukur gunung saiki. Apa? Wis ora kukur gunung. Kukur gunung cengelmu anu. Gugur apa kukur? Gugur. Moh, slendra saiki. Oh iya. Tung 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 tung. Tak tung tanduk kok sik. Judule iki apa? Kok ming tangtung tangtung. Aku ora ngomong judule ya urung. Tung tung. Dayoe teko. Alah, tembang dayoe teko kok nganggo tung tung tuame. Dayoe teko. Gelarno klasa. Klasane becak. Tambalan jatah. Jatahe mampu. Bangano gareng. Brek. Aku ora doyan jatah mampu.
Ane ora weruh, jadah ki mambu apa ora wong manikmu nang dhuwur. Ngopo? Ayo mulai terus. Engko lagi jam 3 kok murih. Engko setengah 4 mulai. Madhep rono. Medeni raine. Dunekke medeni raine malah saya banter ora. Mangga tung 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 ta tung tang genang genang. Sing jeneng kendhang ki ra nganggo irama ya dul. Wah, tak kepras ora. Ning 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 nang nang nang. Tung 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 tung. Tak tung tang genang genang tung tung nang tung tung nak gendung tung nak gendung tung nak gendung tung nak gendung. Raine yo diwiwiti kok. Mam. Aduh. Monggo. Sing lagi golekno salin lokati total pitik kang semu mung mesam guyu enggal bapakno lah gelarno kloso tambalan jatah gawe isin lakake golekno salin kilo lokati total pitik sukuan kang sambung wong mesam guyub rupane kaya sekope kok. Nek nembang apike ra jamak-jamak. Piye mau, Gong? Ayo kuwi karo Petruk kuwi. Lho. Aku apal ora e? Nek sing iki ra apal, nek sing kuno apal, sing pakake kire. Ki nek sing kuno iki panganggo bae niki diperhalus karo para pujangga mbiyen ngene iki. Dayae teka lah enggal papakno tumuli lungguhna lah gelarna klasa adu kasane bedah tambalen jatahe mambu gawe isin lakake golekno salin kilo iki wajik lho kok ditotol pitik suguhan kang semu mung mesam guyu oh goblok tembang kaya ngono ora apal lho kok sik nangis kowe Gong gentenan ya entuk to ki nek dienggo cah telu apik rasah wis rasah mah aku yakin aku lagi males-malesan iki ya coba rek ya umpamane kowe sing dhisik aku nyaut terus Bagong nyaut aku ora apal lho kudu apal daya teko kok ora apal asli aku ora apal aku apale sebenarnya iki bareng gedhe iki bebek adus kali kowe ora nggo anduk dayae teka lah enggal papakno terus kowe nyaut tumuli lungguhna ming ngono kuwi kok Gong ya bali sing arep dayae teka lah enggal papakno tumuli lungguhna lah rada cepet Gong lah gelarna klasa adu rasane bedah ayo Gong ayo tambalen jatah eman kok eman jatah mampu aku wae isih doyan ngangsa kowe ngangsa ya ben sing penting warep mangane ra mangan enuke ditumplake dundang kok ning nakno wae no yen ae ha iso arep dibuka ning segane iki nyos ha iya ya wis yo
Sowan yo ring ya nguluti bakong ndak rampung-rampung ora lakone dawa. Ki engko isih nganggo perang si Malakama bareng. Perang ki ning pira? Oh, perang warna. Jengiskan yen ya perang. Maksude perang sing nggon wayang ki lho. Lho pira ana 12, Tru. Weh. Apa wae 12? Kalek kuwi aku ora apal ning 12 sing dicetha 12. Tekan perang pokoknya tekan perang Kota Baru. Oh. Wayang ki napa perang Kota Baru barang lho. Weh, domonge kok kuwi sing marai Kutayodya ya akeh jenenge kuwi, Tru. Wis rasah, wis rasah. Moh rasah. Kuwi mengko pejuang dioyak londo tekan Kulon Purwobrajan tuku wedang sing dodo jenenge Pak Kadi ya to. Terus muni Kadi pira? Pak Kadi ki pira? Terus jenenge Kadi pira? Terus engko ngalor terus pejuang kekuncen ning jero jenenge Kuncen. Terus engko tekan lor kono pejuang Surabaya ketemu pejuang karo Ngayuja terus do pijet-pijetan pejuang Surabaya dipijeti pejuang Ngayuja terus muni kericak terus dadi kricak to. Terus engko ngidul meneh akeh wong dodol kembang terus dadi pasar kembang ta. Petre seneng aku seneng gara-gara rasa kowe aku gak. Kowe senengane dedel utawa mbobol rahasiane kanca kowe. Jauh kan ndagel apa? Terus engko prajurit kuwi ngetan meneh. Prajurit mlayu ngetan lho iki sak desa kok wedok kabeh jenenge ngipik, ha ta. Terus engko ngulon ana desa kok lanang kabeh jenenge manukan, ha ta. Terus ketemu nang jalan Kaliurang. Jenenge apa? Mahatruk sekolahan ora apik ora. Ya. Yaning talaga Kadi langit Mambang pantepas sulano pamaneka lintang toya kusumayana sumawur Mm-hmm.
Miyat langening kalanggiwana gelar pandhan muncar non lir kekonang surem sorotetan padang om Salindri sepiro gedhening keluputanku aku njaluk ngapura dene ora bisa ngenteng-entengi paukuman ingkang bakal ditibakake marang sira Salindri mboten dados menapa Gusti Ayu malah estining manah sowan ngersa maduka Gusti Ayu tari namung kepengin sanget kula ngaturaken panuwun dene jengandika sampun nampi pasuwitan kula selaminipun kula dados abdi paduka Gusti Ayu menawi wonten lepat enggen kula ngayahi minangka dados abdi paduka kula nyuwun pangapunten saha ingkang abdi pun Salindri nyuwun pamit kula kedah kesah saking negari Wirata netepi paukuman tundung saking Kang Rama sinuwun Prabu Durgandana sepisan malih Gusti Ayu kula nyuwun pangapunten gandeng sampun lunas sedaya inggih menika piutang saking para rencang sakbaraan kula anggenipun sami nyambut lisah wangi kalian kula tuwin wekdal ingkang sampun winates daya-daya kula nyuwun pamit madal paselan kula kesah saking negaring Wirata Gusti Ayu miyat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasoran pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga ing sumedhot kanggalih Sang Dewi Utari nalika semanten nampi aturipun ingkang abdipun Dewi Salindri dadak sakala ing mangke dereng purna anggenipun ngraosaken trenya ing batos Sang Dewi Utari kedadak pelajaripun inggih Kang Raka Raden Utara ingkang mlebet wonten taman negaring Wirata ndadosaken kejut kang samya mulat kontang mining samudra anglangut kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking Dias Baliwur ing Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti ya tak tampa tari pangestunipun Kakang Tampanono kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan katingal wanterun jaling huswa paduka anggenipun mlebet wonten telenging taman semunipun wonten wigatos Utari adiku Cahayu praptanipun Kakang Utarana ing taman iki sayekti bakal nganti lawan Siadi tak kanthi metu alun-alun pepungkuran golek dalan supaya iso nasak telenging wana aja nganti Siadi dadi putri boyongan liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten ngerti yo nalika semana negara Wirata ketekan mungsuh saka negara ing Trigarta
Sadurung nganti rampung peperangan ana ing alun-alun ngarep negara ing Wirata dumadakan. Aku ingkang tunggu ning pepungkuran sumurup laku ning prajurit ingkang kaya alun gegulungan. Bakal anggepuk perang negara ing Wirata saka ing mburi. Mula saka pangiraku gandeng saka ngarep wis ditebas dening para Wadyabala Trigarta. Mburi digepuk saka Wadyabala ingkang lagi wae teka. Utari ming siji ingkang gumana musik ana ing penggalipun Kakang. Si Adi tak slametake saka negara ing Wirata. Ayo tak kanthi mlebu ning alas melayu karo pun Kakang. Aja nganti si Adi dadi putri boyongan. Ora usah dadak melu marang kahanan negara ing Wirata Utari. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Nuwun pangapunten Raden, paripaksa kula ing ngabdipun Prihatnala. Munjuk atur ngersa paduka Raden. Prihatnala, iya wonten dawuh. Kowe jejering wujuding abdi Langentaya, tegese kowe abdi ingkang kadhawuhan supaya mulang joget karo para sentana lan abdi negara Wirata. Lah kok dadi kowe wani munjuk atur ngersaning Ratu Gusti Raden Utara. Sareng kula midhanget dhateng pangandika paduka. Nyuwun pangapunten. Malah kula ingkang ngraosaken lingsem. Lho, isin piye? Raden, kula nyuwun pangapunten. Panjenengan nalika dipun sumpah dados satriya ing Wirata, jernyatanipun paduka menika linairaken wonten ing bumi Wirata. Wirata menika bumi wutagetipun Raden Utara. Nanging sabab menapa paduka sumurup lampahing mengsah ing badhe nggepuk negaring Wirata. Tumuli paduka badhe nganti Gusti Ayu Utari mlebet lenging wana mlajar saking kasunyatan. Duh Raden, menapa mboten banger bacen asmaning putra ing Wirata ing atasipun tentrem lan botenipun praja ing Wirata menika gumantung dhateng para satriyaning praja. Nanging nyatanipun malah paduka putra Nalindra ing Wirata mboten saged kenging sinudarsana, malah mlajar saking mengsah. Nyuwun mangapunten menawi sedaya racak-racakipun satriya ing Wirata jirih getih wedi mati kados jengandika Raden Utara. Kula kinten selaminipun negari Wirata menika mboten badhe tentrem krana satriyaning praja mboten wantun ngadepi dhateng mengsah ing badhe damel risak negaring Wirata Raden. Kagat risang kapirang rinangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana ya situkang walanggati. Prihatnala wonten dawuh lha dalah. Lah kok dadi delangap-delangap ucapmu waton bisa muwus? Anggepmu kowe iki guneman karo sapa? Anggepmu kowe iki matur karo sapa? Aku putra Nalindra ing Wirata atmajaning Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Raden Utara wong sak Wirata iki padha nyembah karo aku. Lah ing atase kowe mengabdi Langentaya, kowe iki mengabdi juru joget. Lah kok wani sekecap padha sekecap karo putra ing Wirata, kowe wani ngumbar omongan ana ngareping putra ing Wirata. Mula saiki aku tak takon karo kowe. Apa kira-kira kowe wani? Apa kira-kira kowe wani diajak aku ning pabaratan? Kowe aja mung wantun iso ngiyas karo kahananing putra ing Wirata. Wadyabala ingkang teka bakal gepuk negara ing Wirata saka mburi persasak tak kandhake kaya alun gegulungan. Cacahe nganti ora iso diwilang. Kabeh mung kepengin ngremuk negara ing Wirata. Yen aku wani maju ning pabaratan, tegese aku nglalu. Mula niatku nyelametke karo adikku wadon iki apa tak anggap luput, apa wae anggap kleru, Prihatnala. Menawi mestinipun boten klentu, namung kula nyuwun pangapunten. Menawi Gusti Ayu Utari menika saged tumindak piyambak, tegesipun piyambakipun saged sumingkir saking negari Wirata menawi sak mangke Wirata bedah. Namung kula nuwun sewu, ingkang kula rembak menika pambeganipun satriya ing Wirata. Langkung-langkung panjenengan menika putra Nalindra ing Wirata. Menapa inggih badhe angluncati dhateng sumpah prasetyaning satriya?
Monggo nalika dipun sumpah Gusti kula Raden Utara menika sampun kaungkulan kitab suci. Kenging menapa paduka badhe mlenjani dhateng sumpah panjenengan. Menapa boten eman tetel kanalindran tuwin kasatriyanipun Raden Utara. Nadyan mengsah paribasanipun ngepung wakul mbaya mangap negaring Wirata. Nanging tumrap Prahatnala kula nyuwun pangapunten. Jiwa satriya menika sampun ngantos mundur menawi dereng atang-atang dados batang menika tumrap kula lho Raden. Wah, setan rata-rata. Wis rasah kakehan gunem tanpa guna. Aja mbok anggap aku wedi mati. Ora nolo. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama aku maju perang, upama aku wani mungsuh prajurit ingkang teka saka mburi negara Wirata. Mongko aku senopati. Senopati kuwi wangune nitih kreta. Kreta titianing senopati Kyai Garudayaksa. Mongko ora ana siji wae ingkang saga dadi kusir. Kula ingkang sagah dados kusir Raden. Oh, jagat lho. Menungso apa ya kuwi? Tanpa didhawuhi dening putra ing Wirata, kowe tumuli mbuka papan panggonaning kreta Kasenopaten Kyai Garudayaksa mbok tokake saka jero. Wis mbok samaptakake kuda ingkang narik lakuning kreta. Sirmu piye Ratnala? Monggo paduka kula aturi mapan pagedhonganing kreta mapan wonten ing Pelenggan Kasenopaten. Kula ingkang dados kusiripun. Ratnala, punten dawuh. Kowe ora ngawur. Kowe iki ngusiri senopati, ora ngusiri wong golek pangan. Raden, sakmangke dipun buktekaken kemawon. Ratnala saged menapa mboten ngusiri lampahing kreta Garudayaksa. Yen nganti oleng lakuning kreta lak sabet pedhang saka mburi tugel gulumu kowe Ratnala parat. Smobang wangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing wis ngaglah ana wahananing rata sang utara putrat Mojendra ing Wirata nalika semanten wis mandhe Gandhewa semanten ugi Sang Prahatnala trampil trengginas nggone olah lakuning rata. Saya maju lampahing rata. Nalika semanten saya cetha lakuning prajurit ing dianggepuk negaring Wirata. Tanggaping gati Sang Utara, prayitna dupi mulat gendera saking negaring Astina. Brol kang riwe Hamarawaryan saking sela selaning pelarapan. Saya ndrodhok Sang Utara arsa mandhap saking kreta. Arsa lumajar parandene tanggap Sang Prahatnala nyandak mestakaning linarak wani kagiat putra ing Wirata wau.
rawur-rawur-wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso. Wah, setan ratatanan. Wah, lah nek iki wis kliwat kowe Werhanala. Kowe wani jambak rikmaku nganti aku mbok larak tekan kene. Sirmu piye? Karepmu piye? Nyuwun pangapunten. Raden Utara badhe tindak dhateng pundi? Werhanala, ora tak tutup-tutupi. Saya caket nggonmu olah kridaning kreta bareng nyaket aku ora pangling. Gendera rontek ingkang pirang-pirang mau nyata kae genderaning wong Astina. Monggo Astina kuwi kebegan para senopati ingkang ngampuh, senopati ingkang sekti mandraguna. Yen aku ijen mesti aku Sarapati tumuli aku nedya mlayu saka pabaratan. Menapa ngaten menika sampun dados watakipun satriya ing Wirata. Teka namung sumurup dhateng genderanipun mengsah kemawon panjenengan tumuli badhe mlajar. Lho, Raden ngeling semi menapa ing sampun paduka tindakaken. Menawi ngantos menika kala wau kamanguran dening kawula sak negari Wirata, sedaya sampun sami ambatos. Jebul anggenipun ngiyup wonten negari Wirata menika ngiyup dhateng para satriya, satriya ingkang miris satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Menapa mboten lingsem jemandika setan kuku karepe dhewe. Menungso ratatanan. Saya kemewat ucapmu kowe ngias karo putra ratu ing Wirata. Werhanala, wonten dawuh. Lah kok dadi kaya ngono kahanane? Sampun sak menika menawi dipun agem rejeg-rejegan mboten badhe paripurna. Terus sirmu. Samenika ngaten kemawon dipun walik. Diwalik piye? Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Piye? Cangkemmu muni piye kok? Cangkemmu muni piye mau? Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Werhanala, wonten dawuh. Kowe iso ningkes putra Wirata. Aku saguh ngusiri kowe. Nyuwun pangapunten Raden. Aduh, wah. Werhanala, kowe gegem apa kowe? Kowe ngantem dadaku kok sumumpel ora iso ambegan. Nganti aku mbok larak, aku mbok tingkes. Kados pundi? Menapa panjenengan tasihku mak mboten pitados kaliyan pun Werhanala? Ora aku sik kok duwe kekuatan kaya ngene iki piye? Kula rak sampun matur, kula menika tilas abdinipun Raden Janaka Sawarga. Oh. Tilas abdine Janaka kasinggihan mekaten. Mila nyuwun pangapunten kathah daya kekiatan ingkang dipun paringaken dening Werhanala. Mila kula nyuwun pangapunten kados pundi Raden sampun sumpah kersa dados kusiripun Werhanala. Walah setan aku ki anak ratu lho Werhanala. Anak ratu kok mengkon dadi kusir? Sagah menapa mboten? Menawi mboten sagah, panjenengan sampun nglincati dhateng pangandika panjenengan piyambak. Yo, ayo tak kusiri, ayo tak cedhake mungsuh men modar sisan kowe Werhanala. Kowe jane wani perang ora? King menapa paduka paring dawuh mekaten. Aku dadi kusir tok sasmitani tok kon ngenggokke kreta kok mlebu alas. Karepmu piye? Raden. Kula aturi mirsani nginggil menika. Sak nginggiling wreksa ageng randu alas. Iya. Putih-putih sing cemantel kae. Inggih. Kaya apa Ranala? Menawi kersa monggo Raden kula aturi mendhet
ingkang wonten nginggil randu alas menika. Kusik to, kusik. Kowe iki aja banget-banget to. Aku ki anak ratu kok kon penekan ki piye? Kersa menapa mboten? Nek mboten kersa, kula nyuwun pangapunten. Teges panjenengan mboten netepi dhateng jiwaning kusir. Monggo kula senopati, monggo latri mendhet. Pranala. Aku ning kraton ki disembah-sembah wong pirang-pirang. Neng kene mung dadi kusir sedela kok kon menek uwit ki anggepmu piye? Kersa napa mboten? Menawi mboten kersa inggih mboten menapa-menapa. Ya tak peneki tak jupuke putih-putih kae. Bareng tak buka kok wujude kok pirang-pirang iki kok ana bal barang iki nggo ngopo iki. Semene iki wis cukup inggih. Ora, Kusik. Iki aku kok cubriya karo kowe. Cubriya kados pundi? Apa kowe nyolong? Nyolong pusaka? Mboten, Raden. Lah kok ora? Monggo pusaka-pusaka iki bareng tak buka. Wah. Sajake pusaka sing ampuh-ampuh inggih. Ana keris ing murup kaya geni menika Kyai Pulanggeni. Ana wujuding panah sing cucuke embane kaya sirahing manuk menika Harda Dedali. Harda Dedali inggih. Ana panah sing pucuke kaya mawa murup menika Brahma Warastra. Wedyan. Ana panah sing bedhare kaya wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Ora Kusik. Aku ora pangling sing tok sebut ki mau kabeh pusakane putuku Janaka. Saderengipun Raden Janaka menika seda. Pusaka menika dipun paringaken dhateng kula Raden. Apa iya? Inggih saestu. Engko ku gek nyolong gone Janaka. Iya wale-wale menapa Raden menawi dipun paringaken kula badhe walaka. Bloko piye? Estunipun Raden Janaka menika dereng seda. Lho, putuku Janaka durung mati, dereng. Mongko kabar putuku Pandhawa mati ana ing telenging Wanakamyaka. Lah kok dadi kowe iso matur yen durung mati? Lah saiki putuku Janaka nendi? Samenika Raden Janaka mapan wonten ing dusun Aduarep. Piye? Mapan ing dusun Aduarep inggih. Kuwi wewengkon ngendi? Wewengkon desa Sapejagung. Wewengkon desa Sapejagung inggih. Kuwi kabupaten ngendi? Bantul lho to? Sanes. Kabupaten ngendi? Kabupaten Caturnetra. Kabupaten Caturnetra. Dusun Aduarep, desa Sapejagung, Kabupaten Caturnetra. Kasinggihan mekaten. Eyang Utara. Menapa paduka supe kan keng wayah Eyang? Lah rak tenan to, Janaka kowe. Oh, putuku nggih. Wah, Janaka. Mula kowe perang karo aku tok antem pisan we. Otot bebayuku kaya lumpuh. Janaka. Mula kowe nglakokke kreta perang kok trampile ora jamak-jamak. Saka persneleng siji mlebu persneleng loro. Ampuhe kok ora jamak-jamak. Jebul putuku Janaka. Nggih Kanjeng Eyang. Namung kula suwun mangke menawi wonten ingkang dangu tetep kula menika Werhatnala krana kantun sak uruping damar sak umuring jagung. Anggen kula sesinglan wonten negaring Wirata. Mangke menawi sampun purna hukumanipun para Pandhawa mongganipun badhe mestani. Namung sawetawis wekdal kula aturi dangu Werhatnala. Ya. Kados pundi yang menapa sampun kumandel penggalih paduka majeng ana ing pabaratan. Ayo tak kusiri Werhatnala.
Langyar wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone ladal. Wah, lah nganti akeh banget prajurit Ngastina sing padha melu ngepuk perang negoring Wirata. Ya, kaya ngapa tak sawangi jogete putu-putuku Kurawa ngene bakal ngalahake wong Wirata kaya ngapa. Ladal. Lah kok iki aneh temen. Ing atase ana jemparing kok kaya ngaturake sembah kelawan Bisma. Oh, ladal. Oh, wilahing Mas Tunama sidam skaring bawuna langing ya. Ora pangling ora ana ingkang bisa tumindak kaya ngene kejaba mung ya wis rahayu. Rahayu niskala putu-putuku ning negara Wirata kaya ngger. Maune jenggot kuwi gondrong kok dadi. Iso ilang kaya dikerok. Ora ana wong sing ngeculke panah kok iso ngerok jenggot. Kejaba omong ya. Ah, matur nuwun ya, Ngger, anakku siswa cah bagus syukur. Syukur Ngger yen to kowe isih padha sugeng ngapalipurna negara Wirata ya, Ngger. Edan. Oh, ladal. Ana jemparing kok bantre nganti ora kasat mripat. Kena mengkuthaku meh wae jiglok mengkuthaku wae ladal. Iya, Yayi. Tanteni wayahning mangsa kala, Yayi pun Kakang tak bali dhisik ana ing Awangga Arjuna. Ganjeng langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung i jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro Tara wonten dawuh sing ora sangka wonten timbalan marem-mareming wong tuwa yen ta weruh kahanan ingkang dumadya ning Projeng Wirata negara Trigarta ingkang kekuatane persasat Wirata ora bisa ngatasi nanging tinemune bareng pun Rama ingkang kecekel dening mungsuh kadang Musiseta ingkang bisa maluyakake kelawan Ramaming Wirata. Wadyabala saka negara Ngastina ingkang bakal nglimpe saka mburi bubar mawut diterjang dening anakku si Utara. Aladala. Anak Anung Anindita bocah mursid isa mikul durung mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap kababaro dadi pakarti. Ya kaya ngene iki, Nggir, sing jeneng isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Wirata iki kabeh bakale cagak tuwake supaya isi jejeg adeg ing negara Wirata ya mung saka anak-anakku ingkang panyata sentosa otot bebayune. Ora Jangga Utara Seta ingkang bakal dadi cagat waing negara ing Wirata.
Pangiraku upamapun Rama nglengser keprabon ora ana ingkang bakal wani mbebeda sarta anjungking kawibawan negara ing Wirata. Merga para satriya-satriya anak-anak kuwi ngracak-racak padha dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Tinemune Wirata bakali tentrem, Ora sangka wonten timbalan Tara, wonten timbalan. Sarta kadangmu sing tuwa seta ora katon nanging tak keparengake nyuwun apa? Bakal pun Rama paringake tandha bebungahing pun Rama marang sira Atmajaku ing bisa ngisas angkara murka ing bakal njungkeng kawibawaning ratu ing Wirata. Munamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodone dumawaing tawang tuwang sinuwun sampun ngantos paduka sak mangke dipun suraki dening para kawula sak negari Wirata krana klentu anggen paduka paring dawuh Useta kanggo wonten dawuh kowe iki ming lurah pasar iki rembuganing piyayi-piyayi iki rembuganing para luhur ora sendadak kowe nyambung rembug namung badhe ngresaken dhateng lelampahan ingkang kelampah. Bener ke piye? Nuwun sewu ingkang saged maluyakaken Gusti kula ing Wirata saking regemanipun Prabu Susarman. Menika sanes kok ingkang putra Raden Seta, nanging menika Gandharwa semaipun pun Salindri nggih menika pun Balawa. Wonten ingkang saged ngunduraken mungsuh saking negaring Astina menika sanes ingkang putra pun Utara, Raden Utara. Nanging kula nuwun sewu menika Abdi Langentaya juru joget negaring Wirata inggih menika pun Wergatnala menika kasunyatanipun sinuwun menungso ratatanan panungsmaning jajalanan sukertaning bawana iblis kowe Kangko kowe ngerti to aku ki Nalendra Wirata. Sapa sing wani karo Narendra Wirata Prabu Durgandana? Sanegara Wirata kene ora ana ingkang wani kalawan Ratu Matswapati kejaba amung cangkeme lurah pasar ing Ngerweteh. Lah kok dadi kowe benerke Ratu Wirata? Kowe benerke Ratu Wirata kowe ngias karo anak-anake Durgandana, mbok anggap Seta ora wani perang, mbok anggap Utara kuwi satria ingkang ora wani maju ning pabaratan. Saiki aku tak takon karo kowe, sirmu piye? Karepmu piye? Kowe arep mirang-mirang Ratu Wirata iya. Kowe arep ngisin-isin ke Ratu Wirata. Sinuwun, menapa ing kula aturaken menika namung dasar kasunyatan. Kula mboten badhe menapa-menapa sinuwun. Estu, monggo kula aturi nyuwun priksa dhateng para kawula. Kasunyatanipun lampahanipun kados mekaten. Ora saged guneman. Menungso ora tatanan. Menapa ingkang kula aturaken menika dapur kasunyatan. Kanggo wonten dawuh. Kowe ora takon guneman. Nggih. Namung kula nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun ngemutaken dhateng jengandika. Kowe ora takon guneman. Kula namung leresaken iblis tapuk paidon raimu kowe. Kocer. Oh. Menungso tatanan marang jajalanan. Kowe iki ming lurah pasar, kowe iki ming kawula cilik. Lah kok ngandani karo Ratu Wirata? Iblis kowe. Lho, Salindri. Kowe takon minggat saka negara Wirata. Kok seprene durung lunga saka negara Wirata. Malah kowe mlayu nadahi getih wong Papa Riman Wulandara sing jeneng Kangko. Aja mbok tadahi. Mutah getih Kangko ning Jlambrah dimen modar sisan ning kene. Salindri, wonten dawuh sinuwun. Anggo, wonten dawuh sinuwun. Ayo minggat. Minggat. Ora wangun kowe kere munggah ning dature negara Wirata. Minggat ora? Ora minggat tak keprok dampar dasmu kowe parat. Oh. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Ora iki. Kowe ngapa Utara? Inggih.
Inggih sedunipun namung badhe ngleresaken dhateng lampahan ingkang kelampah. Bener kepiye? Ora sambok tangisi. Nadyan kaya adi cinaket dening panjenenganipun Rama, nanging yen to kelakuane kaya ngono wis pantes entuk pidana kaya ngono. Inggih. Namung nyuwun pangapunten. Mangke menawi kula munjuk atur menapa Rama mboten getun penggalipun, kowe arep matur apa? Menapa ingkang dipun aturaken kaliyan pun Kangka Lurah Pasar menika kala wau saestu kasunyatan. Nyatanipun ingkang saged ngunduraken mengsah saking negari Ngastina saking wingking nggih menika pun Werhatnala. Malah mugi andadosna ing kawuningan ingkang putra Punutara malah namung kadhapuk dados kusir. Jernyatanipun kasektenipun ingkang putra Punutara kawon kaliyan Werhatnala. Sik kowe aja ngawur. Sapa to sing iso ngungkuli kasektening putra Wirata sapa? Lah kok dadi ditanding karo Abdi Langen Toya, Abdi Joget Werhatnala. Mugi andadosna ing kawuningan mboten salamakipun Abdi Langen Toya Werhatnala menika nyata wayah padukapun Arjuna. Wondene Kangka menika wayah padukapun Puntadewa, Salindri menika wayah padukapun Drupadi. Piye kuwi mau? Ingkang Werhatnala menika wayah padukapun Janaka, Kangka menika Puntadewa, Salindri menika pun Drupadi. Waduh, mati aku. Aduh, matiku. Parasa. Kowe kok ora omong mau-mau to, Utara. Piye aku? Utara, wonten dawuh Rama. Piye aku? Wong tuwa tuwas. Pupuk mbrabas ora weruh marang kasunyatan. Wis kelakon kaya ngene, kowe lagi matur. Wis kelakon kaya ngene, kowe lagi matur. Kangka, Salindri aku njaluk ngapura ya, Nen. Kangka, kowe aja lunga, Kangka. Dalah Pandhawa. Puntadewa, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Drupadi. Kula wonten dawuh Eyang Werkudara. Iye, Arjuna, kula wonten dawuh. Nek kula Sedewa, iya wonten dawuh Eyang. Iya wonten dawuh Eyang. Upama aku kudu ngaturake luput, tak kira iso sak traju lan sak bobot. Aku iso nyaur keluputanku yen tombok tugel jangganing ratu ing Wirata. Unda, aku njaluk ngapura ya Cah Bagus. Mboten dados menapa Kanjeng Eyang. Malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene Paduka sampun ngayomi dhateng Pandhawa ngantos pundhating lelampan menika saengga samangke Pandhawa saged kempal gangsal cacahipun malih. Nggih Kanjeng Eyang, sampun ngantos dipun penggalih. Ning aku kleru, aku luput, aku dak siya karo Kangka ingkang pranyata kuwi Puntadewa putuku. Aku dak siya karo Salindri ingkang pranyata kuwi Drupadi, putri saka ing Pancala.
Aku ora melu karo Balawa ingkang saktenane kuwi Werkudara. Sarta aku ora percaya karo Srihatnala ingkang saktenane kuwi Arjuna. Keluputan ingkang matumpuk-tumpuk. Iki aku kudu ngaturake apa? Aku kudu ngaturake apa marang kowe kabeh Pandhawa? Oh. Iki malah Kakang Semar. Nggih. Kowe ya melu singidan. Kula dados bakul mbaku. Setahun. Laris ora blas mboten payu. Wong kula campur sepet. Oh, golek buati kok bangeten. Lho, iki Ponokawan. Nggih, sinuwun ing Wirata kula pun ing ngabdipun ala Gareng. Wih lah, Gareng ya dadi sesinglon setahun. Nggih. Dadi apa? Tukang parkir. Sing ning pasar lurahe Kangko kae parkire kowe. Nggih. Sing nganggo ubet-ubetan nggon sirah kae. Nggih. Supaya mboten ketara kaya nganggo kacamata ireng. Ha kerone. Kerone niku ora iso diapusi. Lah Petruk dadi apa? Wis rabutan sinuwun mripun melih wong jenenge nderekke Pandhawa ndelik sesinglon setahun kok. Lah Bagong apa ya melu? Melu sinuwun. Weh lah, setahun dadi apa? Copet. Pangestunipun kecekel ping pinten-pinten. Ora iso mlayu kok nyopet ya terus. Wis ora apa-apa sing penting ora ketara. Gus. Niki kula dados wakiling para Pandhawa, Den. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Ndara Matswapati sampun ngayomi dhateng para Pandhawa setunggal taun. Saengga Pandhawa sampun pundhat anggenipun nglampahi paukuman 12 taun wonten ing wana Kamyaka setunggal taun numpetan. Ya ming ngrasaku bingung. Aku kudu ngaturake apa lawan Pandhawa? Pandhawa mboten nyuwun lintu napa-napa. Pandhawa pun rumangsa diayomi niki wis seneng. Mboten ajeng pripun-pripun lan mboten ajeng gadahi raos gething kalih sampeyan lan mboten gadahi raos ndara-ndara kula Pandhawane rumaos dipun sia-sia kalih sampeyan mboten gadahi raos kados mekaten. Iya Kakang Semar aku percaya kalawan gunemamu. Mergo kowe pamong ing Pandhawa nggih. Ya mung aku sumpah ngarepening Kakang Semar lan disendring Pandhawa kabeh. Sesuk upama Pandhawa duwe niat njaluk negara Ngastina lan Kurupati Cukeng kepingin tetep dadining peperangan. Punta, Werkudara, Janaka aja nengkeng madheg Senopati yen durung ngentek jago Wirata.